Nggih, manggih mboten wonten pasugatan macam kacang. Mangke badhe dipun undang nutup Pak Sugeng kangge nang iki. Nggih. Jenengan Pak Sugeng ya Pak Sugeng ngati kita ya wonten niku. Oh, Sugeng ngati kita ya. Sampun ya. Suasana tuas pau gerang gue manso mereka toko selawase mereka terpanjang wokan moho tunggal langkah moho kata paring wakyu pratilo ring Muhammad mintasani nabi yukti anutani maha. Oh.